Tak manut tadi. Tumone bek. Ayo to rek golek solusi iki sing wis sik tak sepil cengelirip natu ya. Dadi ya ayo kita musyawarah, kudu musyawarah. Iki sing bener sing piye? Iki kan enek ceplikane ngene. Ya toh sampe delok. Meneng wae ya, aja tumone bek lek kukur-kukur tak hukum. Terus ngene. Iki kan kimu bawaane ngene lho. Iki bawaane enek cendil-cendilane, enek itil-itilane. Tak tok ning ngono, mari ngono gandul-gandul keong, kupu-kupu ngene. Iki bener apa salah? Kupu-kupunya nempel tarik ngono. Lah engko gampang cepot piye iki? Enek indil-indil iki. Lah kupingnya cemet ya, Mbak. Ngene bener apa ora? Kupingmu lek dawir piye lek ngene engko? Iki sesuk tak wene timbo ya. Oh ngene betul. Ngene bener. Berarti indil-indil iki di gua. Lagi apa gunane Mbak digawani indil-indil Mbak iki? Ben ngono, gundal-gandul ngono. Ben nek apa jenenge? Nek pamane ki ning lewer ngene iki enggak bablas. Wis ben ngono ya. Ben estetik nduk. Oh, ngono sik. Aku wong lanang, Mbak, aja dipaiku to, Mbak. Aku nyatu yo enggak ngerti. Saya seneng lho, Mbak, iki anting iki. Ala katir-tir. Ndelok tak delok kaya nyiblorong purung ki wajahmu ki. Ki malam Jumat lek nggodho aku tenan tak buang awuke engko. Ya coba kliwon. Cuma kliwon. Lah ya maju ta? Ya maju kalah katir kae. Karate pepetin kene kok ketarik kanu to, Mbak. Lah Mbak iki bingung karate piye? Karete ditarik munggah. Karete ditarik. Sik ya cengalmu bertahan ya. Aja krip-kripi ae ke lho. Isik lho. Delok irunge. Upile enek ora iki? Untumu nyandi. Alhamdulillah ya. Mangan cendela ya alah. Ini maju ta? Sik to, aja maju ae benakne cengeli lho sekan. Goyui malahan. Sik to, ben enggak disalahne netizen aku. Saiki berarti nganune cengele di nganu Mbak, di gua Mbak. Iki piye Mbak? Pepetin putihnya Mbak. Paretnya dipepetin telinga, enggak. Ngene iki enggak gondal-gandul ngene iki berarti Mbak yo. Sik ta aja nyedek-nyedek kae, engko ndarake ngambung lho aku. Iki lho. Iki karate diodet dipepet di kuping to Mbak. Karate tempel ning kuping gawe Alteco. Alteco ya kupingmu ya. Mbak luput kok ya Mbak ya, aku ki wong lanang tenan lho. Aku ora ngerti aku tindikane kuping ngene tok gondal gandul ngene. Ini enggak pedot to Mbak. Ketarik-tarik. Kan modelnya kan nganu, rantai-rantai ngono tak jujoi. Sik nduk. Iki lho. Sing iki kan modelnya kan ngene iki. Iki kok coplok apa ora? Lek di peluru teko kene. Aman apa ora iki? Sik aku njaluk setuju apa persetujuanmu rek. Ora pedot ya. Sem. Aja kopro lek kon adus manut, dadi ketok resik ngene cantik. Mbak-mbake demen lek atu. Sik tak delok kadir-kadire, aman. Oke. Aja ndut-ndut ae lho, ndut esuk bengi lho, pemerintah marah nanti. Jadi ngene Mbak, iki intil-intile didodot sampai nek permukaan cengel ngene. Iki betul apa salah? Njajal aku ndelok komentare. Iki bener apa salah ngono kuwi? Wis ndelok kayak nyiblorang borong yang manis
Siapa yang punya? Ngantuk. Ngantuk ya. Ada kayak buka boneka, ndek iki dikirimi boneka mbak-mbak. Pangan apa ora kok? Bosan. Mang nyatu gawe panganan nang akeh kok. Ndelok janune, itil-itile sitok tak kanune. Dek ora gampang nirok-nirokne rek. Tumbuh-tumbuhan enak iki. Kalau ayam-ayaman. Lah kan kresek abang kae. Mangan geden lho, Cah. Rip natu gawe suweng ki lho ayo dislameti. Dongakne ke malam apa iki? Jumat apa ki, Mang? Jumat apa? Sing banter. Jumat apa? Suwirut, Mbak, karate. Aduh, sampai tanganku nganu ya. Aku nggak ngerti loh Mbak itu. Tak selamatin deh, tindian kuping ki meng. Tondo-tondo rip natu arepe mari. Lek wis mari iso nglinteng, ngliwet. Kok nglinteng baku apa piye arepe kok nglinteng. Ngliwet kok nglinteng apa nglinteng baku. Tiwul ya adang tiwul ndak sise. Tidak sih. Kata-kata kepesing-pesing gak oleh kerep omong ngono ditapuk uang lek nang omangan. Lek ngompol ra apa-apa, lek kata-kata kepesing-pesing aja kulino omong ngono tapuk wong. Enggak oleh ya. Sik minta persetujuan Mbak Neti ya. Lek Mbak Neti murka kok ya gawe. Komentare gondele kleru. Bentukane ngene ora Mbak? Ketok manis sepurung lek ngono. Aku ndek iki ceritane ngene rek. Tak delok ya banyak komentar to. Mas Tapo belikan ante ngono. Wong sing komen ngono dihujat sak arat-arat. Bukan selain donatur jalang ngatur ngono. Tapi lek menurutku ngene Mbak, lek nukokne apa sesuatu ki lek sing dek iso ngrumati iki sepurane ya luput kowe ya. Lek emas dek iki enggak iso rek ngrumati barang-barang larang. Tak tukokne model ngene iki rega 85.000. Wis cocok ora Mbak ngene iki Mbak, mentek miring ngene. Rega 85.000. Wis Mbak, aman Mbak iki apa enek ronggane. Aku penggaweku tindian dadi aku ngerti nah. Sampeyan bisa ngelihat yo. Cocok Mbak yo. Pikirku ngene, kan rambutnya bandel. Lek kita ini kita keliwir-keliwir kaya Nona Belanda. La ilaha illallah. Ayo yo, Rana sik yo. Linggo kono. Tak omongi penting ayo. Gimana ceritanya no? Aku pesen apa panganan rek. Kita buka. Pengen geprek terus tambah. Duduk gini, Nduk. Jangan iki mangan mie. Pak bukan boneka aku. Sampai enggak. Saya Sampeyan sesuk nduk es aja terlalu sering, Nduk. Aku ora kok cetil lek perkara panganan. Kowe iki keadaane gampang mengi. Kesukaane rek. Tang ting tung ting tang ting tung. Ini iki arep apa mau lek mau tak wene Pak Cito. Salah aku. Mau. Salah aku. Pang nyatu mangan wae rek. Berarti iki mau. Wis salah Tak wene Pak Cito ya. Delok ibumu ya wene ibumu ya. Nah. Duweni ibumu. Nah. Langsung meleruk rek, dijak bahas ngono rek. Berarti iki mau. Salah gak usah. Aku arep. Soale iku rek, wonge wis warep. Terus Jawaku kan yo pengen ngendang ibu langsung meleruk. Terus iki arepe apa? Nek ngene iki. Lek iki. Ini kan dia yang kasih bukannya. Oh, iki dhek ngebet banget. Rizky. Riz. Dikokne HP-ku. Duk, namanya siapa ki? Sing ngirim boneka. Duk Yen. Halo. Sing ngirim boneka Ripnatu, boneka Kediri. Siapa iki sing ngirim? Pokoknya pengirimin atas namanya boneka Kediri. Apa juga? Mbah iki. Tidak, aku dapat gede. Tapi ukurannya ki, ini loh ya gede pokoknya.
sepurane Mbak yo pokoke ngono, aku gak iso nyebut namane. Wonge wis ngebet ngejak buka paket. Tak gekne Viti rek, engko lek Mbak iku ben seneng. Wis ngeweki ngene dhek iku seneng banget. Tekan tahan. Pokoknya ya. Aku tak gekne video sik rek. Aku pengen amanah dadi engko lek sakmene lek tanpa kater mau kon ngakot iki. Weh, ora. Pedih rek aku. Ini kater wis wangen kok. Ya tekan tangan yo. Terima kasih buat Mbak E ya, pengirimnya tulisannya boneka Kediri. Untuk namanya aku nggak tahu namanya Mbak siapa, tapi berkah barokah. Arek iku wis ngebet banget ngejak buka boneka. Tak buka. Besar mana Dek? Titik ras. Sama juta. Ada baju. Pengen tau saya. Pengen tau. Dek dari siang rek ngejak buka paket. Cuman kan aku kimu rodok repot. Alon-alon rek soalnya gawe kater. Aku kudu duwe alat buka paket iki. Mbak S ngasih iki. Wah, Nduk jumbo Nduk, omongan Nduk wis teko ya, konfirmasi nen. Berkah barokah. Iki mak kelone lek turu. Demen no. Demen apa ra? Demen. Bilang apa? Matur. Muga-muga lancar rezekine, sehat-sehat. Mbak E sing nonton kabeh kae sehat selalu, lancar rezekinya. Amin ya rabbal alamin. Amin sik. Amin sik tangane. Amin ya rabbal alamin. Kira dari siang tuh ngebet minta dibukain boneka. Wah belum